Nip. Dalam. Ya. Dirimu apa? Lendang biru nggih, Pak. Oh iya. Kedetes mata. Sanesiku. Sanesiku, Pak. Sing lendang biru piye? Wis nguntur ning pundak itu. Nggih. Pancen. Masa aku asal nembak lendang biru ki awakmu karo Angel ten masaku. Karo asline api iki lho rumah saku tenan. Napa nggih? Lah jane awak dereng ngertos. Ngertos ae kok. Oh, jane piye? Iya. Bro, ada nih, Mas. Ayo lho, sampe jalan. Nggih, pripun? Nggih. Selendang biru iki medulan ning omah Anjel. Mboten. Ndak koyo awakmu, Jel. Mboten kula anak rumah anak kula. Lah iya. Dolan teng pundi to, Pak? Ya karo kanca-kancamu akeh lho maksud e. Mboten, Pak. Resani bal-balan niku lho, Pak. Senengane. Oh. Mun aku. Biyen tak susul lho golek ibu kang delok bal-balan. Mbe tak delok kok kadon, wah delok tenan. Iya. Yo, diatur lagi. Lendang biru. Thank you.
Ayo, ini